Waosan carios cekak Pamaos Mita Nur Alisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, Ibu Guru ingkang kinurmatan, ing wekdal punika sampun sumadyo ngaturaken waosan carios cekak kanthi irah-irahan. Keplico Cintrong, seratanipun Budi Palopo ingkang kapacak wonten ing cerita cekak Panjebar Semangat nomor 7 tanggal 13 Februari 1988. Mugi atur waosan carios punika katampi kanthi renaning penggalih. Cintrong kuwi bisa buntu uga bisa bolong. Yen bolong kaya corong, oblong-oblong dhuwur nganti tekan ngisor. Yen buntu kaya watu, yen nyandung loro ati, yen kajegong marake keplico. Ngene iki kandhane Gus Bayan dongkol ya. Yuswane wis sepuh, bojone rangkep telu. Nanging nganti tekan seprene, dheweke ora duweni turun siji-siji yo. Kartokate mengkono jejulukane. Wonge endek cebol, untune kari loro ogal-agil kaya untu bagong. Senenge gece karo bocah nom-noman. Yen kadung jagong, guneme gedebus, kuat nganti para esok. Lan udut klobot jagung kang gedene sak jempol sikil, tansah ndobleh tumempel lambene sing wis kempong kuwi. Tambane wong keplico Cintrong kuwi gampang kok Mas. Luwih gampang tinimbang nambani wong loro gusi. Celatune. Wong-wong sing main karambolan sekak ing pelataran gerdu kang maune orang gawe kandhane kang ngetuprus kuwi kepaksa mlengak kanthi esem kang ngandhut greget. Jangkrik Gus Bayan iki ana-ana wae. Dik wingi kae Erita yen ketubruk becak dheweke bisa salto koyo Bruce Lee ing film. Saiki ana tombo keplico Cintrong barang. Batinku ngaku, pancen solah lan tingkae wong siji iki tansah nekake lejaring pikir. Yen ati lagi judeg bisa luru tombo kanthi ngrungokake tetembunge sing kocak kuwi. Nganggo apa Gus Bayan? Aku takon. Paling-paling nganggo gendam. Pardi nyauti. Ora, Gus Kartokate bantah, nyedot udut banjur bajutake kandhane. Gendam kuwi dosa cah bagus, luwih becik mbujuki, hukumane luwih enteng. Solahe rada nglecek. Prasaset kabeh wong sing krungu ukara mau ngleges. Mau wong siji sing sajak orang gawe kandhane, Karman. Wiwit sore mau, dheweke ngleset jujur balung ing dhuwur bangku jroning gerdu. Mripate kelop-kelop nyawang gantaran pian. Ora cego, ora wahing. Krungu guyone wong-wong kang ana njaba gerdu, orang gawe tentreme atine. Malah unjal ambekan landung kang ngandhut pangresah. Kaya-kaya dheweke wis bosen marang cerita-cerita Gus Bayan dongkol kang gedebus kuwi. Alah, ati nganggo dosa barang. Dewinginane kae berkondo yen anggone yugemi gelem dadi bojo pena. Mergo pena nggunani. Apa nggunani wong iki ra dosa piye? Pardi nyutes tembung. Yo ora to. Yo ora. Lawang nyatane dheweke saiki wis tak rapi kok. Gunane nanging yen ora dienggo dolanan iki, ya ora apa-apa. Apa meneh yen dhewe sedurunge ngenyek lan ngetrek-ketrek. Malah ora apa-apa. Ya mau gemi dhisik ran ngenyek to. Gus Bayan dongkol kondo setengah bisik. Tambane wong keplico iki apa to, Gus? Aku takon. Ya diurutno, masa kok disuntik? Wangsulane. Aku rada kurang mudeng apa sing dimaksud. Dak rasa wangsulane nyasar. Kuwi ra wong keplico mergo tiba. Sing dak takokake iki tambane wong keplico tresno. Aku awe panjlentreh. Padha wae. Keplico mergo tiba apa keplico tresno, kuwi tambane kudu diurut. Yen ora, wah bisa-bisa ndodro. Malah bisa salah urat barang. Kandhane rada nglecehake kuping. Aku rada kemitenggengen, kepengin ngerti bajute tembung kuwi. Nanging sing diurut iki ya sing liso mergo keplicok wae. Yen sikil sing keplicok nganti liso,
Ora kena disuntik lho, mesti kudu diurut. Gus Bayan nyambung tembung. Lan diboboki beras kencur. Pardi melu nindi ukara. Iya, kudu diboboki. Kuwi luwih manjur lan mujarab ketimbang ora diapa-apake. Skakmat, Kadar mengok, mecah kemrusuke omongan. Kabeh wong sing rumpul main karambol lan sing ngrungokake critane Gus Bayan Kartokate mlengak. Noleh marang Kadar kang main catur kuwi. Sopo sing mati? Gus Bayan ujuk-ujuk mudhun saka bangku lungguhe melu ndusel-ndusel. Ora ana sing mati, Gus. Wong kowe sing mati, mergo ora bisa nrusake critamu. Kandaku. Gus Bayan noleh marang aku kanthi asem sepet. Terus Gus ndongenge Pardi celatu. Krungu ngono kuwi, Gus Bayan banjur ndengeng ngadeg. Banjur bali lungguh kok mau. Sajak mangkel karo kandaku mau. Sawise nyawang aku kanthi mripat mentelung tanpa esem, dheweke noleh lan kondo marang Pardi. Rono cerita, kandhane cekak. Lho, mau ora durung cerita ngenani tombo keplicuk tresna ta Gus Bayan? Yen keplicuk mergo mlayu kena diurut, keplicuk tresna uga bisa diurut. Kamangka keplicuk tresna ki nang jero ning ati. Lah yen ngurut, nganggo apa? Pardi ndedes. Nganggo gegeman bisa, nganggo kentasmu kuwi uga bisa. Gus Bayan ora guyon maneh. Sajak nesu banget. Pancen aneh wong siji iki. Yen guyon memel, yen kecentuk sithik dadi nang nesune. Lan yen wis nesu kok ngene iki, dheweke ora pati keken rambuk maneh. Bar kondo ngono kuwi, dheweke ngluyur ninggal gerdu. Pardi rada ngumun karo nyawang Kartokate kang mlaku njerintil ngidul kuwi. Pundhake dak jawel. Pardi noleh marang aku. Nanging musuh delok banjur nyawang lakune Gus Karto sing wis menggok menyang warunge Rukinem bakul wedang kopi sing rondo telus kuwi. Ana apa? Gus Bayan kok sajak nesu. Nesu karo sapa? Karo aku. Karo kowe. Iya, karo aku. Kowe ngerti apa sebabe? Pardi gedek. Mengko wae, kowe mengko mesti ngerti dhewe. Wengi kuwi wis sepi. Kentong siji wis dinabuh. Wong-wong kang sore mau ngrumpul ing ngarep gerdu wis padha mulih dhewe-dhewe. Ing kene Kari Karman, Pardi, Kadar, lan aku dhewe sing ketiban kitir jaga bengi kuwi. Kowe deling omah saiki apa mengko? Kandaku marang Karman. Priya sing untune gondrong kuwi klangopan. Ngadeg ngeluk geger. Iki wis jam pira to? Pitakone Karman sinambi ndudut rokok. Siji seprapat paling-paling, wong lagi wae tabuh siji iki. Arep ngopo to? Pardi pengen ngerti. Rapopo kok? Aku nyeleh kentasmu ya. Tanpa nunggu wangsulan, tangane wis nyandak kentase Pardi. Aku ra melu toman. Kowe karo Kadar wae. Ben Pardi karo aku njaga ning kene. Jagani yen ana kontrol saka kecamatan. Yo, ning aku nyilih tamparmu wingi kae to ya. Oh, ning anu, aku dicekel cedhak empyak iringan mulih kulon. Goleki dhewe mengko. Kok nganggo tampar barang ki kanggo apa to, Din? Pardi takon sawise Kadar lan Karman ninggal gerdu. Nggo tombo wong sing keplicuk cintrong. Tombo loro ngono kuwi apa kudu nyolong sapi to? Pardi pancen ora ngerti. Ora ngerti babar pisan. Sing ngerti lelakon kang wis dirancang iki mau wong telu. Karman, Kadar, lan aku dhewe. Yo ben Pardi ngarani Kadar lan Karman nyolong sapi, tawang nyatane ora kok. Mengkono batinku. Setengah jam sawise Karman lan Kadar ninggal gerdu jaga, tak sawang ana gebyareng sentolop kang ngarah menyang papan anggonku jaga gerdu. Kuwi tondo. Tondo kang mung dingerteni dening wong telu. Tondo kang wis dirancang mateng sedurunge. Kadar, Karman, lan aku dhewe sing rancang tondo sandi kuwi. Rancangan ngenani lawang jendelane Karman kang ora kinancing kuwi ya wong telu sing nyepakati.
rancangan ngenani ora kondo Pardi, konco Joko sing ora kena dipercaya kuwi uga wong telu sing gawe. Yen nganti kondo Pardi, mestine lelakon sing wis dirancang mateng kuwi bakal ambyar. Mula luwih becik Pardi ora ngerti. Mengko wae yen rancangan lelakon iki wis mlaku, ben dheweke ngerti dhewe. Mengkono putusan sing dadi. Mula Pardi nganti tekan tandha sentolop kuwi isih plenggungan ora ngerti. Sentolop isih mater gebyar-gebyar. Mula kanthi kebat aku nyandak tabu kentong. Kentong tak tabu awit tandha menawa ing kampung ana tindak kaduraan. Iki wis mesti. Aku percaya banget marang tandha sentolop sing gebyar-gebyar kuwi. Merga sedurunge wong telu wis sepakat ora bakal awit tandha sentolop, yen durung bisa mesti akeh kasil anggone ngrangket wong sing duweni solah lan tingkah culika. Krungu kentongan tak titir, wong-wong sing isih melek ing bali somai dhewe-dhewe mencelat kanthi gegeman kentes, ganden, arit, nganti tekan linggih cilik kagegem ing tangan. Ana sing nggawa pacul barang. Kanthi cukat lang trengginas, wong-wong kuwi mlayu menyang papan sing dak kandhakake ing omahe Karman. Pardi dak kongkon menggugah danton Hansip. Nanging Pak Kadir sing kajiba dadi danton kuwi isih durung turu. Mula kanthi kebat wong sak kampung padha ngruput pelatarane Karman. Tombo geblijo iki bisa gegeman ya Gus. Mangkono kandhane Kadar sinambi njotos lambene Kartokate kang karangket awake lan kecancang ing cagak niratan. Lan bisa uga nganggo kenthas iki to. Karman geget. Kenthas sing kagegem pating klathok nibani sirah lan gares sikil. Kartokate kejiret nalika arep ngruda peksa Kartinah, adine Karman. Pancen wis pirang-pirang dina Kartokate nginjam Kartinah. Yen ora gelem nuruti karepe lan ora bisa mbajutake lalakon sedurunge Kartinah dirabi Karman, Kartokate bakal merjaya Kartinah. Mengkono panginci Kartokate sedurunge dirabi Karman. Kartinah pancen nate disaset uber Karto nalika isih-isih dadi desa. Nanging Kartinah orang gape babar pisan. Sawise pangan cime, Kartokate dikandhakake marang Karman. Mula wong telu banjur gawe rancangan kanggo njebak kartu dugel kate kang ora tau nyebut kuwi. Ngerti yen bengi kuwayahe Karman gilir jaga, Kartokate maksa Kartinah supaya lawang buri dibuka. Lan parnicen dibuka tenan. Mula kartu cebol kuwi gampang mlebu lan saikine gampang kerangket. Cintrong kuwi pancen bisa buntu uga bisa bolong. Yen buntu kaya watu, yen nyandung loro ati, yen kajegung marake kepicuk. Lan saikine wong sing ngomong kaya ngono kuwi lagi nandang keplicuk cintrong. Ora ana tambane kejaba kentes lan jotosan. Kanthi awak kerangket tanpa busana lan diarak mubeng desa. Kartokate kisinan. Ora ana cerita-cerita kang gedebus, ora ana dongeng kang ngrusak, lan ora ana guyonan ing gerdu. Sing ana mung celatu ngenani dheweke. Rerasan kang nyelekit gawe abange kuping ora dirungu Kartokate bayan sing wis ndongkol kuwi. Merga dheweke wis ngrungkup mlebu kuwi. Ngenteni paukuman kang kudu tinampa. Surabaya, Oktober 1987. Salam kagem Bapak ing donyaning panggung. Mekaten menggan pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan. Keplicuk cintrong seratanipun Budi Palopo. Mugi atur waosan cariyos punika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun agung samudra pangaksami awit sadaya kakirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken cariyos punika. Matur nuwun.